wis wayahe esuk jagone kloro rame swarane pating gemrosyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunan ulon parane manuk ing oceh ana wit-witan pati jemu wit suarane katon asri donya saisine iki ana arek kapatek ganteng kulitane cak yo rada ireng oleh joget tak delok sampe medenteng tibake yen tau kendeng jos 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 yo jos jos lah jos jos oke jos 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 Pawanjake Surya ndoglok tok. Doglok ya apa sih? Badokane rong bodak. Ayo Dron, ayo kecapan apa iku? Ayo. Ayo kecapan apa? Aja nyenyeni yoga, aja nyenyeni panja. Ngene Pak apane? Yoga panja iku bojone dagelan. Bojone dagelan padha lanang ya bojo sih Gusun Gus. Gak bojo rumah tangga, tapi bojo nyambut gawe. Supiye ndelok-ndelok ta? Apa? Lek kon kok enak-enak nabi aku kok gak enake lho. Panjak kendang ya kok ganteng ngono. Peraene wis cuwilik, ireng. Kaya gorengan lentu gosong lho ri. Lho, Uang kok uwange sing dadi rasalae. selai apane? Kaya ngene iki. Aku lagi ditutno karo Cak Kasri. Iya. Lho, Sik Ri. kene. Kene ayo. Tantok tantung dong, sik ayo. Enak toh? Lho. Enak. Kepingin kon Coba aku kepilih wae Agus e. Kono tak icai tenggokmu bongko kono lho Ri. Nabi wong aku iki wis suwe gak ketemu kon. Gak ketemu aku. Jane awakmu saiki ku manggon nduk endi sene? Oh, kon kepengin petul omahku. Nang omahmu iku sing lawas yo gak ono. Gak ono omah. Lho kok Lah saiki lho kon iku ono endi? aku saiki ta Iya. ono Lamongan. Nyambut gawe nduk kon. Iga Ala apa? rabi. Lho dagelan yo rabian gini. Rabi. Rabi. Berarti kon saiki manggonmu ono Lamongan. Lho iga Lho, ono ora duyo sih. Ono Jombang. oh, kon nyambut gawe nduk Jombang ngono ya. Lho iga Lah apa? rabi. Lah bojomu sing Lamongan. Tak pegat. Apa nek Gak enak balewas.
Gak enak ya maksudnya. Gak enak masake, Gus. Oh. Wong sawah dhewe bendina karipan ya mesti dimasakno jangan asem ae. Bendina jangan asem sama kekecutan aku. Jadi saiki kon manggonmu nggone Jombang. Lho Iga, Nang ndi? ana Mojokerto. Nyambut gawe nduk Mojokerto. Lho Iga, Ala apa? rabi Lah bojomu sing Jombang tak tinggal apa nek ngeselong. ngeslong ya? Nembek dhuwit lu ententeki. Tak kei dhuwit pira mesti entek. Ngono ya. Iya iya. Jadi saiki kon iku manggon nggone Mojokerto. Mojokerto nggone karya baru. Nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu. Lha apa? Cero bojomu sing saiki. Lho, aja rono, Gus. Apa? Bojoku gak ana omah. Andi. Bojoku ana rumah sakit. Lara apa nek? Meteng. Lah wong meteng mari kontrol terus mulih. Lho Iga, kate babaran kok. Lah kok gak kok tunggu? Gendeng nunggu wong babaran bah metu gak metu lah urusane kuno ta. Lah apa aku nunggu wong babaran iku? Ana lho wong lanang kok iso kaya ngono iku. Lah salahe Bojo, wong wedok. Nek kate babaran. iya. Ya. Iya. Nek katene uwak. Iku nyekeli tangane sing lanang, nyekeli tangane bojone. Atine gedhe. Masih gak nyekel tangane silane nyekel meja kate lapo. Kon lapo kon kaji ngurusi wong babaran iku. Bah metu gak metu larusane kuno salahe kate meteng. Lah kene apa kok meteng? Lha mergo wedok. Lah kene apa kok wedok? Ya mergo bobot. Lah kene apa kok bobot? Mergo ana gelungane. Apa sebabnya ana gelungane? Wedok. Gak iso kon. Kon iku. Tanggung jawab apa sing gak kok tunggu? Aku nunggoe wong babaran. Bayi lahir procot bidan teko nagih biaya apa tak gawe bayar. Oh. Ngrasakno bayar bayi, bayar bank syariah gak entos adake. Jadi masalahnya kon gak duwe biaya. Iya. Mulane kon gak tunggu ya ana kono. Gak ana rumah sakit. Rumah sakit endi nek? Gatul, idek. Wis pirang dina ana kono iki? Kira-kira ana wis seminggu. Dorong babaran. Durung babaran. Iku ngenteni kon. Ngenteni lapo ngenteni aku lu metu arek ngenteni metu dhewe kate lapo. Wah ya, kate nggawa HP, walah ngebel begenggek. Menengo. Wah, Waalaikumsalam. waduh. Nggih, Pak. Ya. Saya Gus Kuprit. Betul? Yo, Ya, dari mana ini? Rumah sakit Gatul. lho patenono Gus, patenono. Patenono. Patenono lah apa kok? Iku gatule iku mah lho. Lha iya nek gak kancaku wong sing dinas lho kono iku. Iya, tapi gatule iku lho. Ya, Pak. Ya, oh Dokter Wendy. Oh Dokter Wendy, nggih. Ya saya Gus Kuprit temannya Mas Jonet. Nggih? Ada kabar, Pak? Apa? Alhamdulillah. Bojomu wis babaran. Wis babaran alhamdulillah Gus, saya tak tunggoki metu dhewe. Iya, kalau kali pinter bayine. Iya, Pak, alhamdulillah. Nah, terus Gus, apa? takono babaran iku lanang apa wedok? Pak, bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Lanang. Lanang alhamdulillah Gus, tak jam-jam di anak lanang. Terus takono bobote piro, Gus? Iya, Pak. Waktu lahir itu beratnya bayi berapa? Ya ngono cek paham, Gus. Hah? 12 kilo. 12 kilo. Iku bayi apa nimbang beras? Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Terus takono panjangnya berapa? Cek paham aku iki. Ya terus panjangnya, Pak, berapa, Pak? Iya. Hah? 1,5 meter. 1,5 meter. Iku bayi apa ulo? Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Waktu bapare mang normal apa enggak lho. Oh iya, Pak. Informasi ya, Pak. Waktu melahirkan itu istrinya Mas Jonet. Iya ngono Gus. Itu lahirnya normal apa operasi, Pak? Yang ngono Gus. Normal. Waduh, nek normal susah aku. Alah, apa nek? Bobotnya 12 kilo apane gak embonge bejat. Kok embonge bejat. Terus operasi apa gak Gus? Pak,
Kalau beratnya 12 kilo. Yang ngono. Panjangnya 1,5 meter, Pak. Iya, yang ngono, Gus. Itu setelah melahirkan itu kan ada operasi kecil ya, Pak? Iya. Oh, dijahit ya? Dijahit, Gus. Nek dijahit, Nek. Dijahit, waran doktere, Gus. Iya. Ojo len jahit kabeh. Terus? Aku kok nyangai tuwiti. Oh iya, Pak. Ini pesannya suaminya, Pak. Kalau jahit, nggih, empun sampean jahit kabeh. Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Sajangel. Apa? Ki ngeleng ngorong-ngorong. Iya, terus Pak, ini biayanya berapa, Pak? Iya, yang Oh, 6 juta. piro? 6 juta. Gambombo. Lho kan bombo ya, 6 juta ke jobare bayi listrik 3 wulan jatah bayar atoke. Nek, Bayi apa? oh nek sampe gak duwe-duwe, gak iso nebus bayimu Iya, nang rumah sakit. iya. Anakmu bojomu disanderah gak oleh mulih. Gak boleh 10 tahun gak getun. Bakso windu ya gak getun malah enak aku gak ngingoni. Ya oh, kok iso ana wong lanang kok. Pak, ini Pak, gini Pak. Ini suaminya lepas tangan, Pak. Nggak tanggung jawab. Saya sebagai temannya, Pak. Isin aku, Nek. Ya gak ngono gambaran lah kok nyuri babaran niku. Oke, Pak. Saya yang tanggung, Pak. 6 juta. Mohon dikirim nomor rekening. Nanti saya transfer liwat bank Bumi Tak Berdaya. Bumi Tak Berdaya lah gak kogel. Iku bankku dhewe. Ya, Pak. Secepatnya ya, Pak. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Waalaikumsalam. Ya Wis. Ya gak apa-apa bayar-bayaran wis. 6 juta kok bayar. Anakku mulai, bojoku mulai langsung kok pek. Perlu kaji ngepekan. Kono aja ngono kon durung-durung seujon. Ya, Aku gak seujon ngono. nolong kon. Ya, nolong Mulane betul. kon nek gak duwe-duwe. Nah, Persiapan gawe anak iku nek kade babaran. iya. Kurang sak wulan babaran. Resepe mbah iku gawin. Apa? Bojoku Iya. bobot 8 bulan kurang sak bulan. Iya. Masalah. Bendina dikeki mangan welut. Hubungannya apa kalau cara meteng iku? Welut iku lah lunyu. Lunyu. Le bojoku babaran Iya. gangsar. Oh, iya. Cak wetengku selendam-selendam lungguh Dik. Iya. Langsung rucut. Gangsar. Dasar ya. Metune gangsar. Dasar. Nyekel yang. Lunyu e. Kon padha karo ngirim aku, Gus. Apa? Aku yang ngono. Mbahku ben yang ngono. Nek bojomu apa jenenge bobotane wis tuwa, kate babaran. Iya. Sing gelek nguntali keong. Yo temen ku iku. Sik. Apa hubungane wong bobot karo mangan keong? Lho keonge lah ana omahe ya. Iya. Jero lah ana wonge ya. Keonge ana wonge nek kadabapi gak gelem metu. Nek angel metu, Dabapi. Oh. terus bojomu kena apa? Bojoku pelilat-pelilit. Dadi kok pakani Tahu tali keong tahu Kurang saulan niku. Kurang saulan iki kagek nguntal keong entek rong tomblok. terus areng ngono. Barang mari uga pelilat-pelilit. Dek kan iku lha badhe weteng loro Mas. Angin babaran. Angel babarane. Ini yo dek lu bisa di kursi ngono iku. Iya. Tak deb ngarep aku yo. Baru tak buka aku yo royan kok. Bareng mari tak delok ngene, meneng ayo. Bareng tak delok, ndase metu, Bos. Bareng tak delok ngene balik maneh. Angel. Maneh lho wis bae. Langsung? Bareng langsung tak abapi. Langsung brosot, Bos. Metu. Aku dijajal sama goblok. Alhamdulillah. Iya. Wis ngene. Heeh. Aku gak apa-apa nek. Iya, 6 iya. juta kanggo keluargamu. Heeh. Wong keluargamu ya keluarga. Iya. Merdeka! Merdeka! Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, aku baru mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu
bukan sembarang ruci, nek ruci rupane ireng. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji rupane ganteng. Sembarang dompet, dompet munu rupane ireng. Ini jonet bukan sembarang jonet, jonet munu Tahu gendeng. gendeng matamu. Oh, aku rindu katakan padanya. Aku rindu, oh burung nyanyilah, katakan padanya aku rindu. Ono pari bukan sembarang pari, nek pari nok tengah sawah. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji mantune lurah. Oh, aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Nek nang Kudus duduk sing Kudus, nang Kudus tuku roti. Ini Agus bukan sembarang Agus, lane Agus juragan sapi. Oh, aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyilah, katakan padanya aku rindu. Ini karet bukan sengkaret, karet munu cuma me papat. Ini jonet bukan sembarang jonet, jonet munu Kate sekarat. karet matamu kuno. Kancane duran sekarat. Ngono kok pure. Si, Nggih. Lho. Ojo kacamataan iki lo kawin lo gak kawin lo gak apa-apa. Gak apa-apa. Mari Beneran Mari. kemetu awakmu rek. Iya iya. Wak polo dinane iki slametan. Iya iya. Gawe tumpeng. Terus Iwake panggang ayam. Lah mulantang dikongkon metu awakmu perlu dikongkon undang-undang. Ngomong ngene. Sik. Kontak kongkon undang-undang Agus karo Aji lho. sing diundang. Iya. Lah iki jonet
Jane kae. Wis marah aku. Pak Kolo, Sik. Kone undang-undang jone to aja dijak sebab ngrangsang. Ya wis, iku amanah. Iya, Amanah teko Pak Polo. Nah. Oke, matur nuwun, Sek. Iya. Berarti mangane panggang ayam petik putih mulus ya? Kak. Iya. Ya wis pokoke panggang ayam. Panggang Ya ayam. ya ya. Rungono. Hmm. Nek wong gak dijak tenduren, Gak diundang. ati moro berarti rai gedek. Ya iyalah. Rai gedhe kamu Ya nek. iya. Ah wong ya iki padha ae. Wong nek Ya. gak tau undang-undang akhirnya ya gak diundang. Iya ta? Ya. Iki Gak tahu serawung. wong undang-undang yo manganan. Iya. Iya ta? Iya. Amal. Ya iya. Wong nek gak tau amal ya ngene gak diundang. Lah mulane saiki ayo merono. Ya ya. Oh ya wis ayo. Gak diundang mikir loh. Wah, makin. Aja melo lho kono, kok aja sini-sini kon melo. Melo awas kon. Ayo. Kon katik wani moro rai gedhek. Yo. Wong niku nek kurang amale yo ngene iki. Apa kon? Rasani kon. Sing rasane matamu kuno. Wong kon gak diundang kok kate melo lho. Sing melok sapa? Lah kon kok mlaku rene? Lho liwat tok kok gak ora sih. Nggonmu tok ayo. Ayo. Kok rasani ngene kon? Sapu sepatu gopo kok yo. Anggite getun ngono bae aku. Tundang bayan atau bayan mung mleki ya kok. Ayo, wong slametan iki lho, tumpenge sak lepek. Kadhe iwake panggang ayam petik tas netes dibelah. Sing diundang tanggane tredhek tak itu wong 26. Lho wayahe mangan dondom petik panggang ayam dauklek-uklek dudu pitik sing cuklek. Drijine sing ngedum sing cuklek. Jongor kon mari ngono. Ngono rumah sakit, gak mikir arek-arek, sing penting mikir awakku dhewe. Awak dhewe seger waras panjang umur ndolek sandang pangan gampang. Lah ngene iki awak dhewe nuruti arek-arek. Lah apa kono kursulo kok dhewe. Net, Lah apa? tak sawang lawakmu teko doan kok iso ngomongi jene iku lho. Iya. Di sawang wong iku sing ngeru sing garo kok jonet gendeng. Oh, tak pikir-pikir Ya. bener omonganmu Kri. Ya, Wong Nek. ngomong ijen do embong tanpa rewang kaya wong gendeng. Lah. Tupine wong loro musyawarah kok utawa ngono. rundingan. Oh iya, Kri. Ya lapo Net? Kebeneran. Ya maksudmu? Iya. Dino iki bengi iki aku dolekno wong wedok sebab aku wis pegatan karo Lika. Lho, awakmu wis pegatan Amerika. Iya. Temenan. Iya. Lho, aku yo gelem-gelem ae Net. Iya. Masalah iku awak dhewe eling-eling kanca. Iya. Tapi aku yo njaluk sumpahmu Net. Gendeng ah. Lah napa Ya meneh-meneh aku sumpah karo bojoku lah apa sumpah karo awakmu? Maksudku gak sumpah ngene kau ngono gak. Maksudku sumpah saumpama aku oleh arek wedok. Arek wedok. Terus awakmu nolak. Nolak. Aku termasuk izin karo singgalen arek wedok. Dicilatu arek wedok. Dicilatu. Gak liwat awakmu nggo arek wedok cono aku. Lah. Tak tolak ngono. Angin tumplen blek dadi situ. Yo kabeh bongko Net. Ku kabeh mata ya. Mate kabeh. Ono kilap blap ceyer Lepek-lepek kosong kosong mate. mate. Ah iku ya. Iya. Wis, masalah iku tak galekno. Oh. Enteno nang warung Hartati. Tak enteni kok sane warung ya. Iya, Warung Hartati. iya. Iya. Temen. Iya. Kone mlen janjek lepek-lepek gosong bongko kon. Apa omong kebenaran aku ya wis janjian. Gak apa-apa, pokoke sing penting awak dhewe oleh hasil. Ya beres mangan. Gak apa-apa. Ya iya. Gak rugi, sing penting hasil ben dina wis oleh kaya. Masalah domel. Wis tak ngomong dhewe. Ya gak ngomong dhewe, aku lho arep-arep peno yu. Sakjane kon sanggup tagak sih. Lho, sing wingi Gak sanggup ngomong. ya ngomong sanggup aku sanggup. Lah apa sih gak sanggup? Lah sanggup nyata ngendi? Lho, gampang wis oleh aku. Oleh. Wis oleh. Ya wis oleh. Ya wis. Wis oleh. Oleh piro nek? Situ. Siji. Lah kok mesti siji? Nang piro? Ya 12 rek. Gendeng ah. Situ gur karo ngentekno kok iso 12 lho. Diapa 12 iku? Ditimbun, ditimbun.
Ya gatimu madane pencit ya ditimbung gone kulkas. Kok wis oleh temen ta? Wis oleh. Lah ndi lho? Duh. Wis oleh pernah gali wat ngene warungku mantap. Warunge Hartini. Iya. Wah, arek tak kongkon mangan dhisik. Oh, arek sing mangan Iya, jen durung mangan, kita iso durung mangan arek iku. kaliren ben. Kaliren. Iya kaliren. Ayo ben nek mangan sampe gak tolek-tolek. Lah mangkane iku aku wis nuruti karepno. Iya. Arek iku meng Iya, aku wanteng ireng Mas. Wah, ya iku. Sampe nak seneng sih. seneng Iya. Pri. Wis ta Iya. aja kuwatir. Kak. Kon nek gawe seneng atiku. Hmm. Kon tak jak piknik sak Oh. anak bojo. Oh, termasuk aku pernah jak piknik. Nyewa montore Bucari. Motor ciri lho. Apa? Ciri. Iku dudu ciri. Ceri. Lah iya ireng. Lah iya iku ceri dudu ciri ku. Dile ta. Ya gak dileleke biyen yo ciri. Aja kuwatir. Gak Pri. kuwatir aku. Masih aku yo tetep eling barek awak. Ya iya. Alah. Wah, jelas persene. Ya iyalah. Oh. Aku nek ambek awakmu gak isanan, Ya Pri. iya. Kaisanan sing aku iso nuruti ya. Kutik. Apa utik-utik iku lho? Wong Ngitung ngitung duwe kok utak-utik iku lho. hitung duit saking akeh, Pri. Siji. Loro. Lho. Wah. Suaramu kekecen. Oh mari siji, kok iso telu. Papat. Lah yang ngono. 5. Oh, balik maneh. Pri, Ya. iki kanggo bojomu. Oh iya kanggo bojoku. Iki kanggo anakmu. Oh anakku ya. Iki kanggo awakmu. Oh kanggo aku dhewe ya. Lho. Tak belas. Ya. Atur suwun. Lah apa? Kowe yo sewu Pri. Yo pira? Sewu gitu kok. Penongi tak kandhani yo. Wingi lho tanggoku lho sebelahe ngene Jarata. Ngelungi dhuwit dijaluk timbelin sakmu mene kon. Timbelin sakmene. Wis kasih dol. Gak apa-apa. Kak, nek timbelen mau. Wis ya, trimon aku. Iya. Aku ikhlas. Ancine aku nek tok gawe seneng aku Iya. yo melok seneng Kri, iso Iya. nuruti atiku. Ya gak apa-apa yen wis peno tak senengno. Terus Leren kono, tak deluki arek. Tak deluki. temen tak. Iya, meja kono. Alah, mlaku koyo garangan. Gampang. Gelek penggaweane gampang. Kri, Lah apa? gopo kabeh. Lah apa nek gopo sih? Tes durung tak ombe. Iya. Mangan durung tek. Durung tak bayar kok ceplok-ceplok delokno Hartini sih. Aku malah wis ngomong, "Kri aku golekno arek wedok." Iya. Wis oleh rek. Wis oleh ya? Lho ya wis oleh. Endi wong iki? Endi? Gawe tak wong endi? Iku lho. Endi? Iku lho. Jaran. Kri, Lah apa? kok iki gak melek ah. Lah apa sih gak melek iku sih? Lah wong kaya ngene kok dudono aku iki lho. Terus, Wong jare ayu iki lho penane potongane kaya umure 17 tahun. 17 tahun diwali ah. Wong pantarane iki entek 1000-ne. Kok iso aku tak boleh balik mo. Balik mendung peteng duwer klepek gosong. Kasih Gak apa-apa, aku gak apa-apa mulia, gak apa-apa. Masya Allah. Apa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iku mau rek mari cemplung nguli wae. Ora tau kenalane wong lanang dadi yo ngono. Gemeter. Soale ngene iki. Iya ta? Gemeter. Gak
tak gemeter goblok. Lah apa? Aku durung tau kenal karo arek iku. Durung weruh karo arek iku. Iya. Aku kepengin kenalan ngono. Loh, kepengin kenalan ta? Iya. Ya kenal ono. Kenalan. Iya. Arek iku mrene. Nami aku ya gak enak sih. Nah, arek iku kenalan ono awakmu jelas arek grogi. Grogi sih ya. Kayak iya gak iso ngomong. Kita tinggal dulu ya. Aku iso mulih. Ya pamit ono. Monggo tante. Monggo tante. Adem-adem ngeloni ngene aduk ngeloni gedang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah sama mana arek iki? Durung. Lah awak dhewe sama dikersane karo sing kuwasa lho. Terus awak dhewe budal bowo karo nang terep karo arek iki. Ya sak terep biar kabeh. Tajak mulih tangga kirap-kirap. Wis sing enak kata jamule kata jabowo. Tajake nang pasar ndawar tak gadekne sak payu-payune. Hei! Hei! Wah tak senggrange sing nang bongko kok. Tak takoni. Ya apa rasane mun duduk sepatu? Aku ya seneng. Seneng. Ya ayo nang mburi ngono tak pecok. Ayo aja ngomong apa karo mukri kok gak ngomong tak pateni lho kene konco. Aku jere sampean jange ngerabi aku. Nah aku ngono wong wedok. Nek wong lanang seneng, aku ya tresno. Ngono lho, Ngas. Kok iso ngasil. Ngasil bekas sepeda damput. Kok nek iso ngarani, ngono tak pateni. Lah ya bener sih. Mas kok ngasil. Lah ya wis wajibe nek wong wedok iku tresno karo wong lanang. Nih. Ngono lho, Ngas. Ngas maneh. Weh, tak takoni kon. Radu kon itu gepuk-gepuk nang wite radu ngono. Aja murmur enggak? Tak takoni, umur-umurmu wis kliwat. Ya, sing kok kenal iki senajan apa dhewe wis tuwa, terus oleh bojo kaya ngene iki lho. Perain wis legrek. Cara gedhek disendekno sanding gedang dirubung rayap. Kon seneng mbek aku? Iya. Kon gelem melok? Gelem ambek bojone kok gak gelem. Nak budal. Nak budal. Ya bareng wong loro sih wong bojone kok. Ya Wong loro. lah aku mlaku wong loro wae mung sepeng kene. Ya iya sing ngeru karo rejone mlaku karo wedok bakal bojone. Bar sing karo karo rejone ngiring garangan. Wis ayo. Kon tak tumpakno kol. Wis. Aku tak ngompreng. Ya apa? Numpak dhewe-dhewe. Numpak dhewe-dhewe. Iya. Ono gak getun. Apa? Nduk kol iku arek joko-joko akeh. Apa? Ben aku diperkosa arek-arek. Gak begetun apa no? Bakon dipecok. Bakon diuklek-uklek aku kagetun. Nek iso tak dungano nubruk. Cuma syaratnya siji. Kone tak jamulih, aja pisan-pisan to ngomong. Nek durung tak takon. Sama durung tak takon kon ngotek ngomong tak papras lambemu. Paham? Ya budal. Nek budal. Raine blesat kabeh. Apa gak lurus-lurus dedek kau. Wis, gak masalah. Aku mulih wong wedok elek rupane. Jelas Rika muring-muring. Sing penting mulih ngusir Rika. Oke.
Bendina mikir bojo. Kate gak dipikir iku bojo. Dipikir iku ya pegel pikirane. Lho, budal kete sama nganti yamene gorong mulih. Pamite tuku rokok. Apa? Ala arep wedo maneh. Le. Kurang apa bojo aku jek ndolek wong wedok. Ditenono kon katik mulih ya. Krika aja katik digarai, nek kon garai. Le, metu sungune. Aku iki wong meneng, tapi nek digarai deloken. Teko ndi ae? Yai leket boleh. Teko randu. Dalek apa randu? Dalek apa nek randu? Dalek apa nek randu? Cocot lu sapa apa? Ngomong bengolan nang cocote diambang-ambano. Kon iki menungso ta suliki pabrik kon iki. Ono wong kok. Bareng bengolan nang aja nemen-nemen kon. Kualat. Apa? Kualat. Kualat? Kualat. Panganan apa kualat iku? Wah, Panganan apa? ya panangan sing kok kenyil-kenyil. Wong lanang sing gak tau nyabani omah. Ngelokno wong wedok kualat, gak kliru ah. Ya gak keliru meneh sapa aku keliru. Ya awakmu sing aja nyocot ae tak biyosi bener lho. Jare tangga-tangga kok teko randu. Sopo ora randu? Le, tangga-tangga ngomong berarti lek tangga-tangga iki ngonangi. Iya iya njen aku dijak. Udah randu matamu. Aku gak kenal randu aku iki. Gak temen sing kenal mesuru. Padha ae iku dulure. Tanggane ya. Wis, baranjon iku wis tak pegat. Mbok ya nyengkre-nyengkre kon ngapa glibet ae go omah. Apa? Nyengkre ya. Nyengkre. Iya nyengkre ya. Riko aja katik ngono. Saiki wong wedok dikon nyengkre-nyengkre. Ilingo wingenane. Apa? Wingenane mulai bengi maro metangkreng. Angit Pujara metakri. Oh metakri kate menano genteng gole. Ya salahe kon ono menano genteng rumah-rumah. Saiki wong wedok dikon nyengkre. Wis ngene wis timbangane geger bendino. Geger kurang mangan pantes, geger krono anak pantes. Hei! Apa? Aja katik nyandak anak. Apa? Riko, rabi ambek aku biyen. Lah wis tak warai nek aku iki macet. Maju. Kene ngomong lambemu toton. Majen iku kewan kecluk pedhe majen nek wong mandul. Oh, mulan tak wong sing gelap. Sopo nggone tangga-tangga? Sing gelap sapa nggone bubidan? Aku iku wis seru. Nek ekon ket biyen iku gendaan ambek biduan. Aja katik diomong-omongno nek. Aja katik diomong-omongno. Oh, dubelek. Bidan. Bidan ya kok. Rapo bidan bidoan niku? Kliru ah. Keliru. Ala rek katik titik biduan ambek biduan ae. Wis ngene wis. Ayo, kesempatan iki ayo. Nyambut jaya mono ya mene cara sila-silae. Jaluk apa kon? Ya, dikayane wedok, dikayane lanang. Jaluk gono gini. Ya iya lah. Jaluk gono gini. Gono peken. Pe- Gini peken aku gak getun. Iya wong gono petor gini setruk. Gono gini. Ya ya wis. Saiki omah gede ya. Magrong-magrong. Omahe sapa? Sama sapa iki? Wong wedok. Ya penal lah wong desa. Pepen niku balik dukuhan matamu. Saiki kendaraan. Iya kendaraan. Masih aku biyen yo melok nyicil. Iya, apa? Kendaramu. Fortuner, Pertul. Mobilio. Beliau Portugal. Arema. Bari tukaran tak bal-balan. Iku gopeke wong wedok. Ya gak apa-apa wis. Gopekmu ah. Pepen wis cuma kok gawa-gawa kabeh cuma aku ya melok. Ya padha mek goro. Wis ayo saiki lanang. Kae wong lanang. Iya. Saiki Ya. peda ontel.
gledekan. Gawon ya kutek wong lanang. Ya wis aku budal sama gledek. Wong lanang dipakai gledek. Saiki raja kaya. Iya raja. Masih aku biyen yo melok pangelan, Iya. melok ngarit, Iya mulane punuan. kebo, Kebo, sapi, sapi, wedhus, wedhus, kopeke wong wedok. yang wedok. Saiki kopeke wong lanang. Lanang. Tikus, Tikus. kala jengking, kopeke wong Iya lanang. kalau jengkeke gentup lambemu. Ono wong gawe wis gak ngurusi donya, wis pepen lek-lek wis. Bapak wis Pak, pepen. Ya iya, wong iku kopeke wong wedok. Rinio. Rika tukaran gak mentas ijen. Saya bebekmu. Lah, aja kate bebekmu sitok. Bebekmu 10 gon rene tak kenyak-kenyae ngene. Gak ngono lapor nek baris teko yo. Ngomong bojomu ngono, Mas. Sapa? Aku bojone. Rinio. Kon buak aku. Oleh iki. Kiblatmu wis malih akon. Lala, wong iki ngono rong dina kas dipendem nek. Kone ngomong aja angger jeplak lambemu kon yo. Mata-mata no wongane gak ana wonge gak apa-apa. Mendem-mendem no wongane gak ana wong apa-apa. Elek-elek iki bekas sinden. Uwih. Sindene Anom Suroto. Uwih. Sindene Wardono. Uwih. Sindene Uwi. Nek suaramu aduh kalah karo iki. Ayo. Delok pacakane. Sinden iku rupane ayu. Pinter gandang, suarane enak. Iku sinden. Ngene iki sinden. Ngene iki sinden. Sing tesen suarane. Suaramu sindene kon. Kepengin ro aku nek iki sinden. Sinden iki. Ya ta. Iya sing enak iki sindene kerap ya. Dek jaman Jor kalinan anak lanang. Rere. Kon iku pelakor. Pelakor kon iku. Jane piamono yamene gak tau tukaran ambek aku. Kepethuk ambek kon dadak tukaran ambek aku geger ambek aku. Kon. Kenapa tangan luket-luket iki? Gak oleh nggon. Golek-golek srodok narai pinter ngomong goblok. Kon ya gendaan ambek bojomu. Bodohmu apa? Rene, gendaamu jagani. Jagane apa? Gak katokan. Jakat. Aduh gak bahaya iki rek. Ini telah kali. Kono gak katokan rek. Lho kari rek. Kari gondi. Nek ngene becak. Becak. Katok. Katok 10.000 telu. Wis aja digetuni. Engko ayo mel aku nang pasar ndawar tak tukokne katok. Pele kasih. Gendaane gak katokan ditukokno katok. Apa nek aku sing katokan kok kon plorot? Kok niku rangkep aja rangkepan. 1 2 cukup ora rangkep sampe 16 ya. Lah dhewe kate lapor-lapor ndolek nggon nggone. Rupane kaya kemayu-kemayu. Wah, Rene mertamu madani sing duwe omah gawe kembang. Alah, kembangmu iku kembang apa? Kembangmu iku ya kembang laran kok lho. Aku kecil dolen aku kembang rek. Kembang kono. Kembang apa? Lah nek aku bungaku
goblok. Rene. Karepmu ya apa kon ngejak wong wedok rene? Lho, arek wedok tak jak mulai mrene cek turu kene. Apa? Turu kene. Turu kene. Ya iya lah. Turu kene tak obong omah iki. Kok iki ngomong kok iki. Kale turu kene. Ojo kuwi. Nek turu kene jopo ngemahe. Ojo turu kene, ayo turu gerdu ae. Aku mbak aku. Kok cipe aja? Ya mono ya mene. Aku iki sayang peon. Wis kadung seneng peon. Kok iso peon iku kecantol kok kaya bedes. Peon iku tega tapi aku, Cak. Tega temen tega. Aku lah ya bingung sih. Delok peon iku. Kayak sok keles iki. Kok Wes ah. Peon temen seneng wong iki. Nek ngono gorene iku. apa? Iki gorene. Kamelan duwe dijaluk. Kamelan duwe dijaluk. Ayo, ayo. Iki dijaluk apa sing dijaluk? Iki. Kano. Ojo, jaluk. Biar kamu saiki tak. Iki jake Apa? Entek Apa? Aku gak arep. Wisan wis gak arep PPN. Aku njaluk fotoku sing nggo dompet. apa? Fotoku muda, cilikanku biyen nggo dompetmu, gorene. Mujo, Iya, gorene. tak obong, Apa? tak wewek. Fotoku mbak abang. Iya. Gak trimo. Ku gak trimo. Lapor polisi. Apa? Gak apa-apa nek dompet ganten ana fotoku. Iya tambah rusep tambah akeh. Anggite kayun rupamu. Apa? Didekeki foto. Kon ya kaca. Kon nek gak duwe kaca, mbok omahku ana kaca sak pengadeg. Delokon praenmu iku kaya apa? Lho alah, lah aku bendino aku lepas aku ki. Rumangsamu. Sabina dalam pasar. Ayo. Apa sip. Aku ngelpon wae. Ngelpon arek wedok. Kudune awak dhewe lapor nggone Pak RT, Pak RW. Ya sepuran sing akeh rek. Saya dhewe nggo mulih wedok gawe sasempat awak dhewe laporan nggone Pak RT. Lah terus iki bekakas iki kok apakno? Lah iki mang jatah obong iki mang. Kok bekakas. Wis ngene ae. Iya. Aku ambek arek-arek mang dikontak pas. Oh iya. Timbangane penuh iku kok geger barek bojo. Iya. Lah iki tak tekani ambek arek-arek. Oh ngono. Lah nek ngono rek ya wis iki gak sidol aku tak olehno mukri. Ya kering. Gak apa-apa kuwi. Enak si lanang kaya wis wedok kaya keblok sing lanang kaya cares. Wis ayo. Gak terima tamu kon tanggal 23 duwe kabeh. Ya wis ayo Gus ayo. Wis, timbangane turu sore-sore. Iya. Ayo nang skipping. Skipping. Dalam rangka kita memeriahkan Hari Kemerdekaan RI yang ke-81. Satu. Warga skipping nekakno yaiku teater konvensional. Yaiku ludruk Karya baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo.